Apa kowe mau niku tembang bajing loncat ning dipun damel garap Jaipongan? Ngono nduk, nggih. Lanjur sinembang niku Ibu Inung Supriyanti piantun saka Kota Majenang. Lho sindene pira dalu niki? Kula mbeta sinden pitu cacahipun ning wonten mriki wonten bintang tamu. Kalaras bintang tamunipun iku setu ingkang kula tingali wonten kali setunggal niku Ibu Sophiah Lengger kondang kaonang-onang sak indenging Nuswantara. Lengger mendi wonten ingkang mastani saking Jati Jajar, wonten ingkang mastani saking Banyumas. Kula piyambak mboten ngertos, malah kula mireng jare mboten gadah griya. Lho sing siji mani Ibu Ciblek. Ciblek niku sarang nggih kula niku Prenjak. Oh ngono nggih. Lah niki nuwun sewu sadringipun rasa kelagon dalu niki pentas wonten pundi nampi timbalipun sinten yum? Nduk-nduk dadake mangerten wingi iki aku swamrene dadi timbalne Bos Kamto, yuke Bapak Kamto. Engang dadi sore dadi wakile Bapak Haji Tasam Mulyo Sumarto lan Ibu Gajah Sutarmi. Oh ngate iso. Kagungan kesmenapa dene iki Bapak Haji Tasam Mulyo Sumarto wengi iki nganake malam pesta syukuran nembe wae ningkake putra-putrine ingkang asma Nimas Septi Nur Kasanah AMK, putri Bapak Haji Tasam Mulyo Sumarto lan Ibu Gajah Sutarmi, pikantuk Dimas Bagus Dwi Nova Setiagi. Oh ngat isyo putrane Bapak Samad Alimi lan Ibu
imaniyah prastiwa ningsih ongat iso mugo-mugo hajate bapak sing kagungan dalem minantu soko ing kalayon kalis nir sambi kula lan kepenakon ndungake dumateng putra putrine sing dimantenake. Moga-moga ngene jujodan bisa nganti kaken-kaken nenek-nenek nganti telas tulis sing uripe tak dungake sing engkel-engkel bisa mbangun bareng somah lan dinganti bisa entuk momongan kok nduk ngate iso awit wong duwe jodoh duwe momongan kuwi kanggo ngencengake wong jejodohan kok nduk ngate iso nuju-nuju ana wong omah-omah orang duwe putra keso gampang petile gampang pisahe iku sing ora duwe putra wong sedeng duwe putra nuju-nuju ya gampang leh pisahan kok kaya kanca-kancaku ya ana ora keten siji iki penggambange ongat iso mung jalane pisah mung kedan karo sinden ongat iso mula-mula aku ndungake lek jujur bisa nganti entuk momongan ning duwe putra cukup loro yen duwe putra loro iku jeneng lestareke programing Gusti yen mijile kakung dadi laring kang soleh yen mijile putri dadi laring kang soleh Allahumma amin. Lagi ndondok mumpung jembar kalangane mumpung padang rembulane mumpung terang wengi iku ora kaya wengi-wingi-wingi petos ning kene panggung megah lampune padang bapak sing kagungan dalem grapyak semanak tamune akeh ning aku ki supaya ngaturake ngendikane bapak sing kagungan dalem Bapak Haji Tasamulyo Sumarto ing maora jumeneng ning ngarep kae ing mangko lagi pinuju sakit kenging sakit menapa vertigo. Oh vertigo niku sing puyeng muter iso niku menawi wonten tiyang penyakitipun naminipun vertigo menawi tibane wonten ayam wonten pitik niku dipun pastri kenging dingkel kenging telo bener yo saja Bapak Haji Tasep nyuwunake pangapura mboten napa-napa kebener ngejaba saka iku aku pentas aning kene iki ora kaya padatan biasane iki aku pentas iki nganggo gamelane dhewe sak kumplite ning siki nganggo gamelane Mas Kanto gamelane kepenak larase jejeg tur prunggu kabeh mung ana kuciwane kuciwanipun dos undi kuciwane saben-saben aku pentas iki deboge iki ora mung sak menen dhepe lho paling ora ki yen ireng-ireng iki ya sak pundakku deboke lebih dhuwur lumayan kok jungkel suwe-suwe ya kepengin mangu tuh bengkek banget nggo nyewara ya angel tujune ana sing ngancani ibu ciblek lan ibu Sophia Jobi niku pelawake kapri jumeneng damelaken bendrong sing nembangi ibu lengger Sophia Jobi kadur pos wantini pun monggo banget lho tembange kemung ya mas oh mas. Apa urung nembang kong bendrong tuh ditembangine anger trang tung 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 dan tung tak ngendang lho urung-urung betitit lho ya kok kendange apa sing ngendang nyong ya ngomongi sing ngendang lah nyong iki weruh lari kak kejip-kejip yo wong nyong kejip-kejip karo Kang Timan nyong urung nyarutang esuk kaya gue
Munyu dutang kang timan. Rika ngerti. Apa? Niki dong nyong dengan tiga nanang aring pak dalang seri nyong ora duwe griya. Jan anu ngerti banget kok. Siapa? Dengeran banget pak dalang. Mboten, niku namung gegujungan kae mawon. Iya nu temenan kok temenan. Oh barang nyata. Temenan. Sing RT 5 tak titip na BKK. Terus? Sing RT 4 tak titip na BRI. Oh, lha sih badine nang endi? Sing siji ne maning titip nada namun dadi nyong mlebungane yang nunut mlebungane yang nunut dadi punya hak pakai saja. Oh. Ya. Dengeran banget kok. Iya iya. Turane ya nggo ngapan kok ning omah wong tau nang omah ora gerbengi nang tratagan. Bengi nang tratagan. Percuma, ora usah tuku mah wong tau turu bae ora. Lah mbok gerbengi nang kene bengi mesti nang panggung. Ya nggak ngapa tuh kuma pikir-pikir uripe kayak kampret nah ya uripe kayak kampret nge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nge sugeng dalu sugeng pinang nge mali kali kula cita-cita ta kene guyu apa kene kurang main. Nggih, sugeng dalu Mbak Limbu, Mbak Sangi. Nggih, sugeng dalu pocite nggih. Nggih, jan kula njledhek kok jejer karo Limbuk si Darija. Lho, dregipun pripun? Kula nuwun sewu anggar kali jenengan niku dadi kemutan almarhum. Lho, sababe? Lah wong jenengan ora mung sepethil bisa jeblos, blus ora tekan ngarep, ora mburi, ora ngiringan, ora dhuwur. Ora dhuwure bisa padhak kok. Mboten. Niku. Wong tua ngendika? Nggih. Papak ning ora pada. Pripun sih? Fotokopi ora jibles. Nggih. Nuju-nuju ana sing kurang, ana sing luwih. Oh nggih. Nggih. Nggih mung kurang. Sedaya niku wonten kelebihane, wonten kekurangane. Nggih, kurangi jenengan niku siji tok. Bojone urung lara mesti. Mboten. Oh, napa? Siji tok kurang anggar kanggo ora gelem ngesengi ciblek. Oh, ngaten. Wong mawi larange ora lumrah. Lah, larang jere. Ngomong kuwe nganggo traksi ya. Nganggo mik wae. Selajan yo ngesek ning ora masalah. Iya. Bobote cintaku karo Pak Haji lan Bu Haji. Karo Pak Haji sing kagungan dalem. Iya, karo Bu Haji. Iya. Ngomong padak-padak nanggung mati kok eh. Lu ora dipadakna lu kayak sing jenengane maestro dalem. Maksudnya ngendika aku yang nganggo trap silak kok. Lah nyong yang nganggo trap silak kawit mau lo unggu-unggu jaru-jaru kok. Bisa aku yang kene nyong untuk bahasa Indonesia aku menjawabkan. Oh carane pidato. Lah iya dari MC. Buci blek. No dalem. Lu sewu niku pianter kagung nepok garo panjenengan. Lopo niku sinten nembe niki kula panggungnya digasari kali bapak niku. Niki Pak Klowon. Oh Pak Klowon. Nggih pelawak terkenal kondang pun kawit biyen tekan siki kondang tapi nun sewu niku sawegera nun sewu suarane niku esek dadi nggih dongakaken mawon sedaya ngenjang mugi-mugi para selamat sehat niku Pak Klowon rajeng operasi pita oh. Suarane niku onten apane apa indilindil bak ora usah dipidato indilindil bakso apa-apa sing bagian nyong bahasa Jawa oh, iya. Indonesia penjawakan oh iya pidato saudara-saudara sekalian sedulur-sedulur sekloron bapak-bapak ibu-ibu rama-rama biung-biung saya atas nama nyong dubur jenang sing kenang ngerti ngomong lah ya kenal lo mungkin nang Cilacap Banyumas ya kenal lo ujar-ujarnya nang ngendi sih saya atas nama bapak kepala desa nyong dubur jenang ramandas desa ibu-ibu PKK yang telah luas-luas biung-biung PKK sing wis amba-amba amba panek kowe ngene amba-amba kabeh sih dene ya wis amba-amba. Maksudnya amba pengalamane pikirane. Kupanjatkan doa kepada Tuhan. Kiye Jawa? Iya. Tek Jawane. Apa miki balen? Kupanjatkan doa kepada Tuhan. Tek penekna donga maring Gusti Allah. Hampir malam di Jogja. Sendekala nang Jogja. Ketika itu keretaku tiba. Waktu kue sepur kuanjluk. Tiba kue teka. Tiba teka
remang-remang cuaca, remang-remang suasanane. Terkejut aku tiba-tiba. Jundil nyong terus. Ya Banyumas aja jundil. Lu ya iya nyong ana takon karo masyarakat ngene jeku jundil. Tadi malam. Oke ya dijawa kena. Ya, tadi malam. Mau bengi. Tidur saya digigit nyamuk. Turun. Kang Diman. Tadi malam. Mau bengi. Tidur saya digigit nyamuk. Turun. Kang Diman tili kena. Mas Kamto, dulur lanangku kae. Mau bengi turune inyong. Iya tuh, mau bengi turune inyong. Ya kaya gue. Bangun tidur ku terus mandi. Oh, anu terus e? Ya, ya. Bahasa Jawa. Ya, bangun tidur ku terus mandi. Tangi turunyong terus adus. Tidak lupa menggosok gigi. Orak lalen sikatan untuk. Habis mandi ku tolong ibu. Bubaracus nyong rewangi biyunge. Membersihkan tempat tidurku. Bersinggung turun. Nih lang nyong izin. Geng hormati mantan main apa kaji? Ngerti? Apa iya? Moga-moga mantan selon dati keluarga sing sakinah mawadah warohmah alohumah. Amin ya robbal alamin. Tutruntut kado mimilan mintulo. Nanti kaken-kaken ini kelan puputing yuswo alohumah. Amin. Gimana yang nangkene bapak haji sekeluarga tes ngelantok na putrane malah dirame-rame karo manu mas dalang sikin mas dalang sikin sekan si Darja dalang kondang kae. Dalang gue nang dindi ya. Iya. Gue paling bodoh nang alam dunia gue kusir dokar karo dalang. Lu kok bodoh keprimin seneng jadi dalang bayarannya gede tanggapannya terus ngebut. Dalang karo kusir dokar. Langgar dalang keprimin kusir dokar keprimin. Kusir dokar sing nunggang ayu-ayu teriman delengi bokong jaran. Dalangnya ayu kaya sinden ayu-ayu teriman delengi kedebukan. Ya mengko anggar dalangnya maring sinden tapi ya sindennya bejar. Mung dalang gue orang kajen. Orang kajen nih. Pak bapak dalang sikin. Bapak dalang sikin. Anak mau nonton kang mengerti kang harus nonton. Siapa sih sikin? Apa tuh mau anak nonton dalang sikin ya orang. Dalangnya siapa? Lah nonton kuku. Ya tuli nonton iya. Eko. Orang anggo mas orang anggo pak. Ya kucing iya. Jerengane wis ma apa wis carane wis banget teh jero nang ati ge poke jadine yo ora kaya kowe turane ya umumnya pancen ngomongnya kaya kowe anger nganggo pak yo ora patut kembali ke masalah mantenan. Iya iya wong kawin gue sing penting kudu bisa ngelakoni M5. Oh kudu ya wong kawin kudu melakoni M5 kaya putrane bapak haji kudu ngelakoni M5 M5 gue apa bae wong melumah mengkurep modot mlebu metu. Nyong jaluk modote. Nyong seneng modot. Lumah gue mantan sekeluaran luman deleng warin luhur deleng asmane Gusti sing akarya jagat. Iya. Sholatlah sembayanglah. Oh, ke melumah anu melumah. Mengkurep. Mantan kakung kudu bisa mengkurep langka wong ayu maning liane garwane dewek. Oh. Sing wadonnya mengkurep langka wong gagah liane kamase dewek. Kaya gue ke nek pengantin ke kudu ke gue ngelakoni modot pengantin lanang. Sing modot kok pengantin lanang. Ya, ya. Mas pengantin lanang di modot mas. Modot. Modot artinya modot penggalian, oh. Modot pemikirannya. Besok kan bakal paling dedaran putra lan putrine. Ngembene. Mlebu maring alam jejodohan. Oh. Mulai bujang udu bujang maling, perawan udu perawan maling, mlebu maring alam bahtera rumah tangga bahagia. Oh gue lah, metu. Wis jadi bojone seneng metu, sis kambling metu sis kambling, kerja bakti metu kerja bakti, nyengkuyung persatuan lan kesatuan. Oh kudu kaya gue ya. Ya sing pada seneng karo pak dalang sikin pirang-pirang. Oh lah, fene kene pak sikin
nang Cilacap ora nang ndi bae wis dalang kondang siki maning ge gamelane nganggo dulurku lanang. Mas Kanto kae sing ganteng dhewek. Kae jan dulurku lanang paning eman temenan. Nyanyo. Eman-eman awe. Genai. Genai. Tapi ya nyo senang. Beliau Bapak Arta Sanjaya ya Rawu. Oh iya. Sing siapa mana mendukung sekarang Cilacap kabeh. Cilacap ya Rawu. Didongang lah moga moga selamat. Amin. Manten sekarang muktamu undangan kondur kali langkalangan si Jaba. Iya. Dikantuk berkah barokah sekarang asmane Gusti sing akan jajakan. Iya iya. Kerungu apa? Tapi nyo nang jadi kepengin. Pengin apa? Petene kak. Selamat. Kayak gue tipet gonyong lah. Wong seni gue kepengennya kudu sing seni-seni. Oh apa ya? Anak lengger kondang sekarang beri oh, kayak lengger kondang terkenal kan jarani ya. Gue mbok ajunya monyor-monyor kayak tomat bosok. Kayak jere ngomong lengger orang dua umah ya wis. Oh bener lengger-lengger orang dua umah. Lah wong nang dina-dina takoni apa ngerti reganing beras orang ngerti. Orang ngerti regane lho wong dina-dina mangan nang teratek. Kayak sing jenenge romantis. Kayak nyung. Romantis rokok mangan gratis ala dalu-dalune kabeh. Oh. Mas Timan kae. Mas Timan. Kendang. Golek tak teken sedurunge ngandang, ayo salat sembahyang ngadep maring asmane Gusti sing akarya jagat. Kuwi nek kendang. Iya. Terus blangkon. Blangkon. Burung gamblang kudu takon malu bertanya sesat di jalan. Ning anggere takon bae lengobe keton. Lah wong takon terus, takon ya pisan pindho umum. Iya. Lah anggere kuping. Kuke blangkon. Blangkon. Kupluk kaku tur nyempluk. Iya. Kuping kaku tur njero piping. Gunane gulane jane nggo wadah rokok ning nyong durung diwehi rokok. Aja udut wong suar suarane bek kaya kowe udut mati sisan apa? Melasi banget ya kowe. Matur. Nggih. Mbak Lim, Mbak Agi ngunjuk Mas Dalang, Mbak Limbo, Mbak Cangik, nggih. Mbok enten pemundutan napa dipare. Dan jawi niku Bu Ciblek. Nggih. Wau niku Bapak Haji Tasamulyo Sumarto sakit. Partigo ning sak niki niku pun saged kondur dalem bau dipusingitaken wonten dalem sisih mriku. Oh gerah. Napa gerahe vertigo? Lah dening padha kali kula-kula nggih vertigo. Oh nggih. Temenan nggih. Wah jarane wis ganti versekawan. Versekawan pernikahan. Lah jawi niku. Nggih. Mugi-mugi Bapak Haji Tasam sing enggal-enggal mantun tuntas penyakit disen sakit kecil katur seger lan warase panjembur murah rezeki. Nggih, temenan. Besuk yen matu muga bakal nanggap maning. Nggih, ra seneng. Lah niki mantun kula melu nggih anggere nanggap maning jenengan kula melu. Insyaallah. Angger ora melu, angger nyong ora melu dan ngono. Lek nanggap maning ngemben pelawake gari lok gari siji tok. Siji sapa nyong? Nyong. Lah nyong. Lah wis mati. Aja cok kaya kuwe. Aja cok mendahului dalem. Niku wonten pundutan lagune sing dipundhut Jambu Alas. Jambu Alas. Dari Siome. Nggih. Tiga rasa labaika. Dapur ang sana Mas Darwan Setyo Mulyo ucapanipun kangge adikku Septi lan Dwi semoga menjadi keluarga yang sakinah mawadah warohmah Allahumma amin. Lagune Jambu Alas ning niki sing nembang ka ingkang kaprembangaken Ibu Inung Supriyati yang saking Kota Majenang. Oh, ibu sinten Inung? Inung Supriyati. Sing pundi? Sing niki? Sira lupat sing mriki mas kawan iki. Iki gedhe banget lho. Kaya kumbahan lemburuk. Sindene Mas, sindene Mas iki mantun nyenengi. Tapi nyong. Lah iki sekan kene ku seger, seger ge maning ge. Jahan, ge kena gualing-aling adus. Iya bener ya. Mbak Inung sing pundi? Nggih, diwu sepot, Mas. Ayo, Mas. Oh, nggih. Nggih kakunge sinten? Kali Pak Hadi. Oh. Thank you.
dan ramen. Buci blek. Nun. Lho kok menyang pisah kali. Kali sinten? Kang Masih niku pripun? Lah mboten apa-apa, kula kepengin ganti sing abang. Sing abang tadi minta pinyomo kantiman. Ora seneng. Mboten senenge pripun? Lah jelei. Sing jelei niku napane? Lah pokoke apa-apane. Kabeh? Lah nggih kaya wingi ya mungsu karo nyong jengkel, ketemu ora takon. Nyong kula kerasa pancen kula duwe salah. Dong kula kepungan iki ora tak undang. Oh. Kok jengkel tekan seprene mbok emosi bae. Ya ngono ngeso kepungan maning. Ora. Mbak Inung, dalem kepripun? Mboten kepripun-kepripun. Bu Ciblek. Dalem. Iki Bu Ciblek kali Bu Inung niku jambes sing nigan. Oh, temenan apa Mas? Kena aja jajan madem ngene. Nunggal mulut, nunggal kulit. Nut, wis ngadeg lho. Ngono kok kurang ndap apa? Oh, wis ngadeg kok. Ki Mas Dalang lagi ngendika jare nyong kaya sigaran jambe. Jambe sinigar. Oh, jambe sinigar. Terus sing sesigar bagus, sing sesigar bosok. Sing bosok sing niki. Apa nyong? Nggih sing mandan. Sing, mandan. Sing kurang ndap niku. Baline tuh kendi dalange. Metu kendi? Mboten tidokan. Arep ngapa? Arep ngapa? Tuh kendi dalange kae baline. Arep ngapa? Arep nunut. Ujarku. Asal aja mecing. Monggo Mbak Ino kali Mas Inten. Jadi kali Pak Hadi. Ya, ayo tarik jambu. Jambu alas dadi, Ma. Ayo Mas, jambu bol. Goyang sik. Joget bor. Oh.
badi kawin tega-tegati ora bakal luruh ganti. Sumpah wis janji arep sehidup semati, seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Jamu alas di manis rasane, najan tilas tak enteni randane, kelingan manis esome, terus kelingan ramah gemuyu. Ora apa-apa timbui sepetil. Matur nuwun Mbak Limo. Nggih, matur suwun lenggah mari. Nuwun sewu Bu Ciblek niki. Nggih, pripun? Wonten pundutan saking Mas Kamto niku bose. Oh, nggih niku kudu diparingi. Nyuwun mendem kangen ning sing nembang niki angka kalih saking mriki. Oh. Niku tesi remaja. Nimas Yuyun Yunaini niku tesi SMP kelas tunggal malah keporot dereng kelampah pacaran. Oh, dereng nate babar blas. Blas. Aduh, dereng malah sinten ya. Aja disit sekolah disit, Mbak. SMP mriki menyat disit jajal. Mendem kangen. Niku kagem penggemar sedoyo, kagem grup Bima Sakti buat kula sebat tugas tunggal imongko niki nge SMS niku kathah sanget kok niki. SMS wah. Kesi gadis war. SMP. SMP siapa ya? Sekolah menengah pertama. Oh ya SMP kowe. Nyung SMP. Sampun meteng pindho kowe. Seneng aneh lho. Mas anu Pak Lawer. Kowe jane awake main. Asmane sapa asmane miki? Asmane sinten? Yuyun. Oh. Lek kowe kepengin terkenal pelawak terkenal jenenge nganggo angin. Nganggo angin. Ya kayak Surabaya pelawak terkenal, pelawak ribut, ribut angin. Angin. Pelawak topan, topan angin. Topan angin. Pelawak lisus, lisus angin. Terus main gua terkenal jenenge angin. Si apa? Entut. Jeneng entut ya angin pada baen. Oh, kayak gue. Ya maka agar kayak Rika Besuka. Apa? Sekepengin terkenal. Nganggo anggota badan. Apa gue? Bangsane kaya kae. Ben sing terkenal. Ya kan Tuliana, sing kae apa ya Bagindas. Oh iya Ndas. Kandas. Ya terus apa Gigi? Oh iya. Ya. Untu. Ya, Untu. Ana Maning. Terus Mata Ben Yana. Mata. Mata Ana Maning. Lenyong apa pike? Apik. Apa? Edi Silit Tonga. Lah anggota badannya ndi? Lah kuwi silit to, Mak. Nggo dalan tut. Bu Ciblek. Ngejawi mendem kangen niki panyunipun babengan kagungan dalem. Mangke Bu Sophia kapuri nembang jaran-jaran cilik. Oh, jaran cilik. Dados sing menika niki dipun pinakir rumiyin mendem kangenipun. Nggih. Monggo Mbak mendem kangen Mbak Yuyun, dua Yuni jan. Ki anggere anake nyongroli nyanyi. Lebok nang lemari kunci. Ya MDD. Yo, Dek. Hae. Iya, asik. Sor. Tarik.
hatiku. Nadian sakit wis ayu hatiku. Sampun hujan ayu teman mbak. Sekolah sing pinter ya. Mbak nangger wis pinter. Nganu aja kelem jadi bojone dalang. Lho sababe? Diwayu. Mboten, nek kula niku nang setunggal. Oh, setunggal nggih. Setunggal ning ngangge ABC. Mboten tegese ngaten setunggal nggih. Simpenan si duwe ning ora teko ngomong-ngomongen nah. Oh, jeneng? Jeneng. Lah niki kantun Bu Sophia. Mbak Sophia. Lah niki penyuwunipun Bapak Kakang Gundalem kapuri jaran-jaran cilik. Kapurih nembang kali beto niku cir mencekap iringanipun kecir kalian kendang sing kendangin niku Mas Timan. Oh, niku kudu Kang Timan. Boten. Niku Kang. Kecir iki, kecirike mriki kecir. Nah, yuk. Bareng yuk. Ya. Sewu, sewu. Ngono ring prapatan pas sedelan. Ya, nyung sing narike ngono sing jeplak. nyong jeplak karo nggawa kae karo anu wadah anu aku wa iya nyong sing karo merem iki. Oh, kowe gambarna majahit ya. Katengen jeneng niki lho. Halo, gimana lutu maju kene jorku kok maju tuh aku maju galak pun asto. Ya ampun niki awake nyenengi temen iso dele ya. Orang kaya lengger terkenal sadele. Lah berisik rek. Gede banget main. Mulane. Kepripun? Lah mboten ngomong. Lah kaya gawe gemblek tek eta. Mboten. Anu kepriwe mikine tuh dadi mulane barang tek tete genah maring ana. Lah ora ngomong. Deg ya. Anu kepripun jane? Mulane. Sakane kaya kae. Rek sakale paling ngendir kan? Ora lah. Saya mikir berarti penari latar. Iya, nyong ora lah, nyong aja penari latar kesel. Nyong packing soda bae. Orang nyong mikir nyawang rek gudin joget main banget teplek. Lah kena anu Bu Sophia. Nggih, dalem kula. Lah niki nggih mong niki panjenenganipun Bapak sik kagungan dalem. Oh, kaya niku. Nggih kita dipun pinangkane malah niki malah jare mangke kapuri ketoprakan sumitan edan lah kalau malah seneng kalau niku ngaso mawon niki malah oh niki tangane nggih kali kula nggih melas banget niki tangane niki kok nyambut gawe sing aja kesel. Cukup icik-icik jaran cilik bar kuwe kon mudun. Oh ya ora mudune ya bareng urung sih. Oh seneng temen ujarku mudune gentenan. Oh gentian rek ngerti kawitane mulane sih mulane lah kula Monggo nyong ditimbali ngene rek kang. Keprimen ayano Mbak Sop. Pak Haji. Dong winginane gerah. Iya. Dalam keadaan antara sadar dan tidak. Kowe mrimpeni utawane ngimpi. Ngimpi ketemu jenengan. Prisah Sophia raine melasi banget. Keprimen sih. Dadi raine Sophia ki kanak-kanane melasi banget bareng sadar. Terus ngendika karo Mas Kanto. Iya. Celukna Sophia kon ngene. Terus sajen, engko sajen. Nggih, saran cilik sepira, Kang? Oh iya. Berarti Pak Haji. Sajen pripun, Bu Sophia? Sajen kok genep nang panggung lho. Oh, mulane sih mulane. Nggih kaya kula, Pak Haji, teng kula nggih seneng banget nganti kepengin. Kepengin jejeg. Pengen jejeg mau terus cung telung bek. Oh, mboten nama-nama mangga, Pak Haji. Nggih. Atur mriksani nggih, Bu. Yo. Dengan Sahrini. Kemis pas apa urung kemis? Sahrini karo Jupe. Hajaran. Nang apa sih? Seneng kian junjung. Cek toke kau senengin jengit kok. Oh, niku senengin. Aktiun. Oh, nganggo jengat ya. Hajaran. Ayo Kang. Hajaran. Jaran cilik meling ambaking banyu jaran cilik ser cilik ambaking banyu mangklung kaya
Mabur men kaya jara doa Allah seneng temen kesusuar nampani amplop ya doa Allah doa Allah ini ngesek jam apa lah ya wong padahal nek gini ki sampun bacangi keterlepati nyun pangapun bisa menotok larang-larang pung jaran cilik doa nyung si tejeng jaran cilik ya mana ya yang anaknya siapa bebetnya jaran cilik yang ngono nyusannya jaran gede. Kok anu si Den eleng ger larang-larang ngomong jaran cilik ana maning siapa maning? Gawat banget. Bu Sofia. Nggih dalem kula. Ibu ceblek niku maksa kaya bayar-bayar rak pikire. Wong asli niki anggar ana wong ora kesel niku ngiri. Oh, ya ngiri wong mbek gojos kemringet ngomong jaran cilik. Tege tok sing apa? Dari kan nyong si teh yang mengkirik dok kayak gini lah ya orang kirik lah ya orang kirik dong rekan ngibing jadi penari latar kayak ibu-ibu sinang sandiku kayak gini ngendika jan ciblek bocah aku deplak-deplik kayak kewa di plastik jeplak na cetok teh gue jujur kayak gue jeninya di wadah plastik apa kayak ibak kaya orang kayak pelembungan kayak plastik-plastik di planet terus jeplak-jeplak kayak gue rekan pas banget ya orang apa-apa iya yuk sampun Pak Dalang nggih oh sampun lah niki sawetawis kula pungulur biyen mangke ketoprakan sumenten edan mangke wonten wansi goro-goro awit wayangan niki wonten sing senenge gura-gura ana sing seneng ngrungake cerita pakem cerita kang netes ngejawi niku kula dados tontonan dituntut supaya bisa dadi tuntunan kang bisa nuwuhake marang tatanan mulai ingkang mekaten kepareng kula netepi kewajiban langkung biyen kula netepi marang pedhalanganipun. Mapan madyaning aloko ong paksur tambur sesulik pepanding galudak gendera kekondo warna-warna pindo mring jala diana sri kawuryan lepas li
mbok cangkul bumring jroning tilamrung mbuting kula gambar sedhek gegang urbing ngono kocap kasarte kita ndaleng karana nebeng caket nyeketaken ing ngadepi gambarake ngoten madri pagelaran Jawi Bambang Asutomo gelandang nak lu geger ngamarto rewani tek belane man aja kuwatir man kagak dari kocok kagak motor jombenut mandang gawe nyondro bapakku durno bapakku dicondro berita pekir berita mujujat berita gelontoran ilin-ilin apa orang kecil mateknya Bambang Ngaswatomo jago perang ngasino ini penyanyi ini kondo pisan kas kepruk batu pecah mau semurumu apa dia mati raimu aku lo apa Bambang Ngaswatomo orang kurang ngerti bener bawa orang urus ngerti bener putih taruh aku nyondro bapakku lebih sakit lagi berdua kita tenggora panas. Kau dah kebuat tu pecah masa burung mau. Wes orang sadar dah sumber suara. Sopo jalmane, sopo sing bakal misah garing lah Siti Marindah. Kuduan yang lakai bangkin anak kulo keparat malah sumber. Kau yang pesut nukil si gligen, kau yang pesut dalam si kakabang. Yang kalau kanda mau kesinggo singgo bejo bejo kau, akmat bejo aku kau yang modar. Orang tembung Margo Leno, Margo Dalan Leno mati. Kira ini minum kau dari dalam pasti mencah sumbare kaya gelap ngampar apa dianggap nak kalau ki jira-jira tameng cocok tanggung jawab orang sumbar suara jiwa ku tak korban ake suatu moso orang desain tak pedih namamu sokong tak dadani sokong buri nah orang bagi mundur atau pati weh nyat wah ben ben mat
Kau merekod mengembat.